Ndak wes aku menolak tawaran duit sama siapapun demi ayangku tercinta. Iya toh? Iya. Loh HP teng ceruh entel wisane. Iso. Ayo apa sembarang. Yo. Cuma GPT itu. Damel gamelan apa damel musisi? Ah, gamelan, gamelan. Gamelan sing enek gamelane beda. Kan nek gawe musisi pokoke ya gaya-gaya do ngadek kabeh joget. Sak bapak Kolil bareng. Sak Bunda Fitri yo masih menyaksikan Bunda. Apa yo? Apa? Ya. Tentang asmara yo. Siang pantoro ratri. Terus? Ya sampai yang oh aku ya. Ya aku tak moco, aku rapal loh. Ini HP ku. HP ku mau buka ya apa. Enek fotone random barang. Masa foto ku mau simpeni toh mas. No, sing pas aku nganu barang mau simpeni. Hei! Hei! Sing kirimi kono kok. Sing pas aku ngilu. Ora, ayo. Ayo. Ora sing pas. polahmu masa lah sapa sing marahi ngono kuwi. Sampeyan. Ya. Ora sing pas aku. Ah, ora kok dipotong cepet cepet yo nembang yo. Dalang itu menggerakkan apa? Wayang. Apa bedanya wayang dengan niken salintri? Kalau wayang itu kan gepeng, kalau niken kan ndak. Oh. Bukan gitu. Lah apa? Kalau wayang itu semakin lama itu semak. Ki nyapo. Pren apa po? Wah, urung tak apa-apa niku. Kalau wayang itu semakin lama umur. Sampe namane kaya Mami Heru ta, Mas. Aku ki nerokne sampeyan ki lho aku. Kalau wayang itu semakin lama umurnya itu semakin antik. Kalau sampean semakin lama semakin cantik. Ya. Ana kitung rumangsa ing manci bengi. Bye.
rasa setina kaya setahun. Karena rene kaya wang bingung, rena bengi dan bisa turu. Amung tansa mikirkan siramu, pembayanganmu, katong ingetra jatulan. Dadi kangene awake dhewe karo bumi alma mater, Gong. Heeh. Ngono Mas. Dasare SMA Negeri 1 Nganjuk wis menyetak wong-wong berhasil, mencetak wong-wong sukses ora mung miguna tumrap diri pribadi ning miguna tumrap wong akeh. Kok iso ngono ah? Mau Pak Panito ning sambutan sore mau dawuh piye? Wong sugih karo wong sukses ki beda ya ta. Yen wong sugih ki wong sing akeh hartane titik, ning yen wong sukses kesugihane dinggo migunane tumrap bebrayan agung ngono. Heeh. Mula awake dhewe ngaturke panuwun kang tanpa pepindhan marang Bapak Kepala Sekolah Pak Asop, Pak Maryono selaku waka sing wis buat repot lan kabeh panitia. Heeh. Adik-adikku OSIS tanpa ana pitulungane tim di balik layar ora bisa acara berjalan dengan sukses le. Ngono heeh. Uga iki disiarkan langsung lumantar live streaming Asta Brata Media. Oh ngono muga-muga dadi tombo kesel ana ngancani heeh. Mula sapa-sapa mugi-mugi karenan ing penggalih. Ngono heeh. Uga matur nuwun kanggo para-para donatur sing ikut andil dalam mensukseskan pagelaran malam hari ini saka Hong Kong, saka Belanda. Sapa-sapa iki Lis Maswal, waduh jenenge Widayati Broto Atmojo saking Hong Kong, Bu Yuni Gatik kalian Bu Cynthia Jesse, matur nuwun netizen pendukung apa ge? Acara. Eh, matur nuwun. Dibuka nganggo sing mat-matan, heeh, dikendhani sasanane ben lagu-lagu sawetara mengko tutuk ne. Ning kutha aja isuk-isuk bare beres. Ngono ya, adewe ngomong ngono cah cangguri serandak percaya. Alah, panggah tengah papat. Ndak percaya panggahan. Ndak, wis to tenang. Mas Heru, kasang seme Mas Bayu. Dalam anggitanipun Mas Bayu. Pun muka dimah wonten ing season gara-gara mengko didawahke langgame Karbentik Cinta. Ngono. Heeh. Pelok. Heeh, pelok. Eyang. Nggih. Monggo Mas Heru, pocong bawanipun. Heeh. Anggitanipun Mas Bayu. Yo. Kang tak tunggu Jumat duleng wanci dalu. Kang tak tunggu Jumat duleng wanci dalu. Res? Sorote kang padang, sorote padang, terus nanging datang hanyut lapi. Padang ning ranyu lapi Mas e. Apa kuwi, monggo? Bajute. Ora liya amung
kejaba rambulan. Kasengsem monggo Dik Cinta. Dadah. Wanci ratri aku tansah nanti hilang yen
Matur nuwun sampun ngatur kasengsem kagem muka dimah wonten ing goro-goro. Dik niken, dik niken, dik niken, dik niken. Nembang ya. Nduk ya. Iya. Apa ye? Nembang apa ye? Apa ye? Sembarang. Apa? Sing musik lho. Sing musik. Apa ya? Buyuh buyuh ono, buyuh ono, buyuh ono. Sing mirsani lo masih buyu-buyu cek kata lo. Oh nggih, niku wah tirakate jos to ya lho. Napa, Bu? Nemen, nemu, nemu apa nemen kok kabeh disebutne. Engko tuku kaset e, Bu, nggih. Napa? Ayo, ayo ngateng-ngateng wae ngateng. Hah? Mas Pri. Niki sing mirsani streaming nggih kuwatah lho Mas Tasingan. Napa nggih? Ada 6.000. Waduh. Masih banyak. Iya, masih 6.000. Banyak. Gek do geger kabeh. Gegere perkara apa? Mbah perkara apa, Mang? Apa nembang apa? Mangga, sing enek ngkik-ngkike ae. Waduh, ngkik-ngkik. Aku udah lama ndak dingkik-ngkik. Gak aku ngono kuwi. Ndak ini lo udah lama ndak pargoi. Oke no, dipargoikan no. Apa wis monggo. Apa ya? Cunda mani aja wis. Oke. Wirang aja wis. Hah? Wirang-wirang. Wirang. Kok nyaprut-nyaprut iki nyapa kok iso nyaprut-nyaprut ngono. Nyaprut, urang kula bae. Ya wis separo kuwi bae nek. Ya Sunda Mani aja, Sunda Mani aja. Ini lagu spesial buat anu Ndargombes. Ndargombes iso Ndargombes. Akeh menawa jenenge kok iso. Ya utun nem. Bakul kok Ndargombes sing dena salam. Tekek utek kok biyen. Yo. Tekek. Elek mencah aja ora keren. Sopo sing jenenge tekek? Ndak aja mbok rungokne ngomongane cah-cah. Elek, siap. Yuk, Cunda Mani, Mas Tri. Bes. Ser. Yuk. Thank you.
gedhi. Emang? Wow. Cepat blangkone kowe. Espen mulai ranggawa gulu. Satu kali lagi apa yuk? Apa? Apa? Sembarang. Sudah lah. Ki arep buyar jam piro ye, Mas? Jam 3. Jam 3. Oh, gampang ceritanya di gedong ngono tok iso. Oke. Apa iki? Apa ya? Nyanyi dhewe apa duet? Duet sama Mas Victor. Mas Maji niki lho. Sing gampang niku. Apa kae? Apa kae? Hah? Sama Eko. Apa sama Eko? Eko sapa? Eko Abar ini kene. Ndak wes aku menolak tawaran duet sama siapapun demi ayangku tercinta. Iya toh? Lho HP teng ceruh handle bisa iso. Ayo apa sembarang. Yuk. Cuma GPT itu. Damel gamelan apa damel musisi? Ah, gamelan. Gamelan sing enek gamelane beda. Kan nek gawe musisi pokoke ya gaya gedhong ngadek kabeh joget. Sak Bapak Kolil bareng. Sak Bunda Fitri ya masih menyaksikan Bunda. Oh, itu. Apa yo? Apa? Asmara ya. Ya. Tentang asmara yo. Siang pantoro ratri. Terus? Ya sampai ya. Oh, aku ya. Ya, aku tak moco, aku ora apal lo. Ini HP-ku. HP-ku mau buka ya apa? Enek fotone random barang. Masa fotoku mau simpeni toh mas? No. Sing pas aku nganu barang mau simpen. Hei! Lu sing kirimi kono kok. Sing pas aku ngilu. Ora, ayo. Ora, sing pas. Polamu mas, salah siapa sing marahi ngono kuwi. Sampai ano, iya. Ora sing pas aku. Ah, ora kok dipatok kowe sebab kepetek yo nembang yo. Ben. Apa tak kok tak buka no. Sa sa usa. Padahal aku ya ora tau ngirim apa. Asa menek kepetek yo. Ya. Apa? Ya. Sing foto kuwi lho. Ah, syur dipake. Ya, ya Mas Tres. Lintang ya. Ya lintang kalian. Cewedi nyapa to, Mas? Ora. Ora wedi. Aku memadane iblis ngono. Ora. Aja omong sing ora-ora to. Mung duit iki kudune harus saling menatap, saling memandang lho. Aku capek. Ora. Ada dia. Oh. Mbruk nek kameramu engko. Jojo ngomong nih, gurim ceceker. Untuk, wes. Wow. Dah ya. Buh. Weh, anu nunggu nih nanti. Goro-goro apa? Sotah. Iya. Kok terok-terok aku. Pun gih, terima kasih. Lanjut nih. Selindru. Moga-moga di HUT SMA Negeri 1 Nganjuk ke 43. Iso kencan rasane, kencinane karo aku yo seneng, yo mood, yo bangga, yo bahagia. Kok neng kene kok beda karo biasane? Masalahnya tekone gak karo aku. Lah sampean iki mau ana acara ya toh, ana acara rekaman jare ning Telungagung. Lah nek aku teko aku jam 11, teko aku setengah 11, mosok kene arep sing dalang arep Pak Asop dhewe kan yo ndak mungkin. Lah gitu kok jarike ndak apa? Kayak kemarin-kemarin padahal wis tak beline 3 ndak mau dipakai, ndak mau aku turun aku. Aja ngono to. Lah kan jare kan sik to. Sampeyan ngene iki yo ngabari pakai yang ini, wis tak kabari Mas Ardi kemarin wis tak kabari. Ardi. Terus Mas Ardi bilang gini, anu Mas sabar gak gelem gawe kuwi, soalnya kurang cocok gambare, mending ngono gak Mas? Ora. Aja menyebarkan yang tidak-tidak. Ngadek ya. Bacok itu. Obak-obak banyu bening kowe. Mosok ndak gelem ngadek? Hah?
ngadek to ngadek aja ngono. Ayo ngadek ngadek ngadek. Aku mana digendong ini? Gendong piye? Ayo ngadek ngadek ngadek. Ayo to ayo ayo. Lah ngene lho. Kene. Piye? Wis kene-kene sik kene sik. Wis aja mayah-mayah teyus ya to. Wis kene. Mayah-mayah teyus. Wis ning kene. Wis ning kene ae. Ya to, dron. Sing nonton akeh masa arep nesu kan malu to. Lah sing gare malu sampeyan lho. Lah nyapa kok iso aku iki lho, heeh. Dron penonton ning kene SMA 1 terus SMA 1 ki padahal tiap tahun mayangan yo bintang tamune sampeyan lho. Kok iso sampean kok mempermasalahkan lagi saiki ora biyen-biyen. Lah kan biyen orang gandeng aku to. Lah kan biyen sik gandeng karo sapa mi kae? Sapa? Sapa nono? Sapa? Duk win anu. Oh ora. Ngene lho ngene. Aku kan ya tidak pernah to mempermasalahkan masa lalumu. Lah ya aja sampai parep dadi peperangan dunia apa piye? Lah ya aku tidak pernah mempermasalahkan masa lalumu. Aku lo gak ndek masa lalu, kabeh lo tak ora tak akoni kae gur gimik tok sing kae. Lho, aku tidak pernah mempermasalahkan niken biyen arep umpamane bahasane iki jatuh di pelukan orang yang salah. Aku boyo tahu ngomong ning ngono kan tidak. Ning sing penting ora biyen-biyen saiki membuka lembaran yang baru. Sing penting saiki niken wis ana regemane RM Akbar Syah Alam. PD. Sapa? Ngucapkan salam cik. Oh iya, kagem sedaya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wah, penontonnya buya ini ya mas? Iya, itu. Masya Allah, subhanallah. Ulang tahun SMA. Ulang tahun SMA Pegri. Eh, kok Pegri? Pegri guru. Lah aku ya neng tulisannya Pegri kok. Ya mas, dek itu di bawah naungan Pegri. Oh. Maksudnya SMA 1 nganjuk. SMA 1 nganjuk. Hmm. Oke, semasa ya mas? Semasa. Semasa nganjuk, semoga semakin sukses ke depannya. Semakin banyak muridnya. Semoga lulus semua. Terus, apa nih ya, semakin maju. Semakin bermutu. Semakin jaya, sejahtera selamanya, amin. Nek murid kene iki mempunyai moto bersatu bermutu nomor satu. Mutune yeah. Jelas apik-apik. Contone alumnine ya kaya aku, ini kena bermutu apik. Mutune kan apik ngono to. No comment. No comment lho kepala sekolahnya Pak Asop. Bapak Asop. Ya, didongakne apa? Bapak jangan ya, Mas. Hah? Bapak jangan. Kok bang, Bapak jangan ya? Bapak sop. Wih jangan sop. Nganggo A kok. Oh iya. Bapak asop niku sing pundi to Kang Mas? Yang duduk-duduk di depan. Oh. Nggih kita doakan aja ya. Iya no. Mugi-mugi tansah pinaringan panjang ya suwanipun. Amin. Terus sehat selamat wilujeng. Amin. Awet leh momong anak putune. Amin. Yes, wish you all the best. Wah, dah. Apa mau meluap the best sih apa? Bisa meluap the best sih loh masak. Doa terbaik. Oh, doa yeah. Terbaik buat SMA 1. Ya, yeah, dan juga Bapak Sop. Bapak, nganggu A kok Sop. Ya, yeah, yang Bapak A Sop. Ngini yo, dik niken yo. Kenapa? Kan aku ki ketemu terakhir karo sampean kan ya pentas ning Kemloko Legi kemarin. Dik ingin lagi ketemu kok iso lama ngono. Dia ingin kita lagi ketemu kena kita. Apa kok? Ini apa maksudnya? Maksudnya ketemu. Maksudnya itu dalam di sini dalam arti ketemu di panggung. Iya. Itu terakhir di Kemloko Legi. Ini lagi ketemu nih. Mulok. Karena neng kaiwi apa neng? Sing aku pacaran karo Mas Badar kuwi lho neng. Neng anjo neng di Mas. Balai budaya tau. Ya, tapi kan sampean tidak menyinden di sana. Oh iya. Ya, mulo aku kangen suaramu. Ora ketang sak tembang untuk menghibur warga masyarakat
khususnya keluarga besar SMA Negeri 1 Nganjuk. Nembang apa lho cahaya? Suaraku ndak tekai. Olah yo ditekak-tekak ke toh. Nyanyian dah. Loh kok nyanyi kok? Lah sampean re- sing bawa. Oh, aku kon. Sampean bawa. Terus sing iku aku tak sing ngendang. Sing nembang sampean njaluk slendro apa pelok? Manuk. Manut. Kok manuk e lho Mas. Manut. Pelok ya, pelok. Pelok Mbah Tarkun. Kepo yo enek lho dalang kok dikongkon sinden nek ora awakmu lho. Ya kan saling membantu to. Ya tapi kan ngene iki nek sing wani kan nggur sampean. Jajal bawan ono Mas umpama ngono Sinta Mbak Engger po wani, bawa sing bawa sampean Mas ora wani to. Sing wani nak nggur sampean koyo ngene gematiku lho, mosok jek curigai karo masa lalu ku ya. Sing mantan yang semasa wis sapa ngono kuwi. Tapi ben VC mesti bahas mantane nyapa? Eh, kapan ndak tahu ya ndak pernah ya aku. Kok iso bahas? Sumpah. Ora nate. Wis ora sah sumpah-sumpah didelok penonton oke semene. Oh iya. Apa ya pelek? Ndang bar nyanyi bar. Waduh. Tak mut batuk batukmu, batuk. Pelek. Nyidam sari kakitung memanis. Niken. Dalam. Aku ning kene iki sebagai apa? Dalang. Dalang itu menggerakkan apa? Wayang. Apa bedanya wayang dengan Niken Salindri? Kalau wayang itu kan gepeng, kalau Niken kan enggak. Oh. Bukan gitu. Lah apa? Kalau wayang itu semakin lama itu semak. Nyapo. Ren apa wah, urung tak apa-apa nek. Kalau wayang itu semakin lama umur. Sampe namane kaya Mami Heru ta, Mas. Aku ki nerokne sampeyan ki lho aku. Kalau wayang itu semakin lama umurnya itu semakin antik. Kalau sampean semakin lama semakin cantik. Ya. Ha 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 ha. Napa delokmu kok tekan di mau? Mbah. Kaya ngene. Nyidam sari kakidung mamanis kaya kumbang kang amulat sekar. Kepengen ngisep madune brengeng swara arum yayah manten kang lagya karon se deni Roma met prana marang kusumayu sedalutan bisa nendro karo melaku ben suasanane panggungnya ben urip. Wewe Mas. Eh? Wewe. Ngateng-ngateng. Sampeyan ya sing melaku. Loh. Sisan. Wengko. Udahlah kon melaku dewe. Renggang kulo kinepyur pulut. Saya geti. Dalah kok kon ngodang ngateng terus. Nyedam sarining tresno mlakune njak nginang ngene kaya mencok. Aku wis bawa ya ta saiki nembang nggo muka dimah limbukan ya. Iya. Apa sing pelok wis bebas wae meng bawane nyilih nyedam sari. Setia tuhu maman ya. Setia tuhu, tak nyimakkan kene ya. Mungkin yang mboten teka pripun Mas. Ya tak junjung. Tenan ya. Ya. Ya wis ra tak teka nih nek. Ora. Boyo tega ta. Monggah, setia tuhu nembang alon-alon. Yuk. Aku kang setia satuhu. Oh,
koyok ngene kok ora tekan iki lho. Wong yo cek apik suara. Niki meh kepentet ae, Mas. Malah meh kepentet. Lanjut. Selamat ulang tahun SMA Negeri 1 Nganjuk ke-43. Mugi-mugi kedepanipun tansah pinayungan Gusti, berprestasi muridipun ginanjar kesehatan keselamatan karahayon kami lujengan. Setyo tuhu katur dumateng warga besar SMA Negeri 1 Nganjuk. Nggih kuwatah sing memonitor lumantar YouTube Inji. Nganti tembus 10.000. Alhamdulillah. Nah, iki juga ada pepunden dalang sing WA aku. Yes, bar kan? Monitor. Nah, saking ya tak anggap guruku bapakku dhewe Pak Kangko. Alhamdulillah. Bar monitor salam guni ken ya. Waduh lagi. Nunggal karep iki. Nggih Pak, andere ajar matur nuwun pangestunipun ingkang kula suwun. Lanjut. Mekian to Thank you.
Iki penonton sing nonton semene kae dan lumantar YouTube, oke sing nganti-nganti awake dhewe to? Oke sing nganti-nganti seneng karo Akbar karo Niken. Tapi di sisi lain juga banyak. Mula sampean mau padu aja nganti kegawa kebrongot karo emosi. Mergo nek dhewe nek apa-apa niki sing keplok ki yo akeh. Lho ora apa to. Tapi yang namanya hubungan itu pasti ada tukar padunya loh, Mas. Oh iya, minangka bumbune kena ya. Nek aku gak nesu berarti kan aku gak sayang sama kamu. Kamu mau toh gak tak apa? Gak tak nesoni gitu terus aku duyem ae gitu mau. Ya gak mau. Nek mau ya ndak apa-apa. Ini ada anu, apa itu dari penggemar nggih? Oh, Agni Lover. Waduh, ada ini. Agni Lovers. Iya. Anu apa yang dibawakan ke atas oh, Mas Karis. Ada ucapannya itu. Iya itu, wah itu buket seperti itu. Gede men. Oh bajiret tak nek koke loh. Lo kan ini Nita sama bakul kok toh Mas. Oh, iya. Oke oh, anak apa nih ki? Wah. Wah dewe kon badmintonan nih ki kita ki. Wah banyak dari dulu. Ki, ono rokok e, Silver Queen, oh, kok raket, oh, terus ki. Dwi Eketan. Wah, itu diwacak nih itu. Oh iya, bacakan dong. Sini. Oh ada lagi tuh sayang ya. Mas. Buket tak sakelir Dewi. Ada lagi nih Mas. Ya. Apa lagi? Iya. Oh ya siap. Ini Mas Akbar ditambah dulu. Lo dimbruk nih. Ini ada ini. Dibaca. Kamu kemarin punya hutang sama aku toh ini tape ini. Wis to gawanan nek duite gawanan. Calone kan ya duitku ya duitmu. Kecuali nek rokok ki nak nggo aku. Sampean kan gak ngerokok. Ya aku tuh. Rokoknya sampean kan beda, yo dibaca yo. Yo. Ini panjang ini. Iya panjang no. Teruntuk Bakul Kok dan Mbak Nita. Bakul Kok. Sami yang Bakul Kok sendiri. Iya. Terus. Semoga kalian bisa seperti kok dan raket yang tidak bisa terpisahkan, selalu sejalan dan satu tujuan. Ojo tukaran nae, ojo nesuan nae, langgeng ya. Couple kesayangan kita Agni Lovers siap kawal sampai halal. Dukung dalam suka maupun duka siap jadi garda terdepan buat kalian yang selalu siap support kalian tanpa batas dan tanpa kenal lelah pokoknya. Dari kalian kita banyak belajar arti kesabaran, kesetiaan. Dari kalian kita yo ngalah. Agni Lovers via grup WA, I love you sekebon. Agni Kopo kebangsaan dan salam kemati selawasi iki wis bar. Oh enak. Wah. Iki apa? Oh iki nyuwun gendeng iki. Gendeng. Cakra kembang, duet Mbak Nita dan juga Bakul Kok. Terus wis sing kemu kuwi. Sing ini. Wah, akeh men. Der. Oh, apa? Der ya. Dir ya. Atau der itu macane. Mbak Niken dan Mas Akbar sehat-sehat bagi selalu harmonis. Semoga aja yang kalian cita-citakan bisa tercapai, amin. Lancar segala urusan dan rezekinya. Maaf kalau boleh request satu lagu diduetkan. Sotia, Cokro Kembang, Salam Gemati Selawase. Sampean ngangguk kelambi abang kok kayak iki ya? Lucu. Tapi ini gak bernyawa. Oh gak bernyawa, gak bisa anu ya. Sudah ya kayak, Mas. Duduk dulu istirahat nanti lagi ya. Wah iki yuk, kik. Bayo, bayo. Taruh sana lagi, Mas Karis. Wah, buat tenang. Wong lanangnya sih gelem ngongkon aku ya gerak bertak lah sini. Kok bisa bawa bales ngono ilo? Iya. Wes. Mana itu? Iya. Nih, wes. Ah. Orang itu rokok kok semasa itu rokok dong. Iso. Alon itu.
cacah ya nek gong keduman rokok dijupuk siji-siji ya. Oke. Ya. Ah, istirahat dulu, Nes. Niki juga ada Mas Yudo, yo disepoti aja dipleroki dibacutne perahu layar. Apa? Oh, Jogja istimewa. Oke, siap. Oke. Ya, yuk. Dadekne Mas Tris, monggo. Syukurilah malam yang berbahagia ini bisa kembali bersama dengan Mas Akbar. Alhamdulillah Mas Yudo. Wah, ada pantun untuk semasa. Pantunnya apa Mas? Tuku kayu neng Jakarta numpak kereta. Dirgahayu semasa nganjuk yang ke-43, semoga jaya sepanjang masa. Amin, luar biasa. Hebat, semasa nganjuk itu ternyata menjadi sekolah yang hebat luar biasa. Leres Mas. Lahir dari semasa satu nganjuk tokoh-tokoh yang hebat. Nggih. Kados to panjenengan. Nggih. Alumni semasa nganjuk. Nggih, leres. Panjenenganipun Pak Ketua DPR nganjuk, nge. Pak Tatit. Nggih. Pak Tatit. Nggih. Menika nggih alumni sini. Oh, nggih. Pak Kolonel Waris Ari Cahyono. Nggih. Asli alumni sini. Oh, hebat. Pak Nito. Pak Panito. Nggih. 57. Asli dari sini. Maka dari itu semasa nganjuk menelurkan generasi yang hebat dan berkualitas. Tepuk tangan untuk semasa. Amin, luar biasa. Sampeyan alumni mriki nggih? Nggih, 2019 lulus. Jurusan bahasa ta? Leres, riyen wonten jurusan bahasa sakniki mboten wonten. Siswane jumlahe 20? Nggih, 26. Halah, pacarmu cah ngluyu. Aja ngedu. Mau lagi dibangane model. Alah apal. Model-model kaya sampean iki. Aja ngedu ngobak-ngobak banyu bening. Kula mboten ngobak-ngobak banyu bening karena ada pepatah, kisah atau masa-masa paling indah itu adalah masa-masa di SMA. Yang lalu biarlah berlalu, kita sambut masa depan yang cerah. Enggak bisa, cinta pertama bagi wanita akan dikenang sepanjang masa. Ora iso. Cinta pertama bagi pria adalah pelajaran berikutnya. Kayak sampean itu. Loh, pelajaran kan yang lalu, justru yang lalu. Yang sekarang ditempuh harus yang dibuat pelajaran. Ngomongi sopo, iki mamang Elsa WA karo aku. Sopo. Alah iki malu WA karo aku sing dalang Mas Akbar WA ning sampean nek ora percaya buka HP-ne sampean. Ora enak. Ora enak tulisane ngene. Cemungut ya sayang. Aja ngobak-obak banyu bening. Ora enak mbok ceken HP-ku ora. Alah hafal. Lah kok sing lanang ya WA karo Mbak Elsa. Mas Akbar WA lah kok ngene. Marah topean. Lambene iku. Ora. Iki lho sapa sing mbok jak iki? Sinten? Iki. Lah niki pesenane Pak Asop. Heeh. Kon gawakne dedagelan menungso rai naga. Lah niki. Mosok raine wong kaya gayur gong kae. Lah nggih, lah niki pesenanipun SMA 1 Nganjuk nek mboten niki mboten nek Mas. Oh, nek mboten niki luwung rawayangan. Luwung rawayangan. Kon gawakne dagelan sing rupane kaya takir plontang. Kene lho maju kene wis. Bocah diwediaki malah ketok kelawu. Uang ini dandani mbak ya kaya Mas Akbar ya. Menyayani gagah. Aku yang ganteng wedaan rembet-rembet kita sumunar. Sawa ireng wedaan putih. Rupanya malah kaya galengan. Ijane raya pendut ini. Bahaya juri. Ngomong apa aku nih uang kok bisa menengah. Dua ide-ide apa ngomong-ngomong apa. Gagasan apa-apa. Angger tanggapan kok gak tahu seneng tau Mas. Kenapa gitu? Masa enak menungso raine kok melumpuk. Rai mecer-mecer di totoli pitik. Rai mecer-mecer totoli pitik. Ngomong. Ngomong apa aku lho? Ngomong apa? Loh. Iya tadi. Mungkin ditanggap kok.
karena Pak Edwin ini gak SMA 1 dalam rangka HUT yang ke-43. Paham HUT pera? Paham. HUT ya apa? HUT. Sik, wong ngangel menel ketok e. HUT. Heeh. Lah iya. Apa? HUT. Kepanjangane HUT. Ngene kok ora kon napuk lambene iki lho. Sing tak karepne iki hane apa, une apa, tene apa? Lah kuwi lho. HUT. Ha. Hari. U. Ulang. T. Tahun. Berarti HUT HUT. Kepanjangane HUT. Wong kok cengengesan iki lho. Sopaning semasa satu nganjuk paling tidak awak madu-adus saka Ngawi. Apa yang akan kamu berikan sumbang sih apa sing arep mbok wenekno ning gone SMA 1 Nganjuk? Ngamene apa? Ngawure kene kok ngawir ini arep golek malah kon ngewehi. Piye to ki? Piye to iki jane? Wiki kan saka Ngawi. Ya. Ditimbali sowan ning kene dalam rangka HUT ke-43. Ya. Awakmu arep meneh apa? Lho, aku arep ngewehi wong aku rene iki arep golek. Maksudnya penontonnya kalau band piye ini lho? Ya band ngono ae. Lho lho. Ki piye to ki? Ya Allah, Gusti kok angel mentok dijak omong. Angel jak omong angel. SMA 1 Nganjuk di tahun yang ke-43. Heeh. Kuwi supaya sekolah iki ben maju lho dikapakne. Disurung. Wah, sampean anu ya Mas niki. Enten anu kabel-kabel lecet enten ta? Buku apa Mas? Nyetrum cangkeme niki lho. Dijak omongan kok iso panjenengane Pak Muhammad Asop ya minangka kepala sekolah SMA 1 Ngawi. Pak... Eh Nganjuk. Nganjuk. Lah yo Nganjuk. Nganjuk. Maksudnya niki Mas Mendul saking Ngawi. Lah niki teng SMA 1 Nganjuk. Betul betul. Kuwi Pak Muhammad Asop kuwi kowe wis pirsa ta piyaine? Yo wis to. Wene ana nggon. Nggone wis sakmono mbane mosok cek kurang. Lungguhne ngene lho. Lho apa setruk ora iso lungguh. Hei. Tak tua pok bosok peh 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 wong kok iso maksudnya kaya Mas Akbar ada visi misi ke depan gagasan Mas Akbar sinten to Mas Mondol sejati ini pun nggih sampean paling umpama dalang ngarep sebutane kan Ki Akbar, Akbar kula dagelan sak paling niku lah niki niku wingking titele RM. Loh, aku yo enek RM-e Mas. Loh, niki RM jenis Raden Mas lho. Loh, loh, lah sinten? Remukan menungso. Jadi tapi nek masalah studi, masalah sivitas akademika enggak mau kalah. Mergo iki ning SMA pengen nunjukkan gitu Mas. Iya, sampean S1, S1, SN, SSN, sarjana seni. Saya SPD sarjana pendidikan. Ini belakangnya IR. Loh loh, insinyur. Idrokok. Jadi sales Mas. Tapi jangan dipandang uang niku jalmo limpat seprapat tamat. Giri lusi jalmo tan kenok ini ro. Mas yo to elek rupane, Mas yo to kaya tuh enggak diudeng-udengi. Tapi beliau itu mempunyai kemampuan, mempunyai kepandaian, mempunyai skill yang hebat. Mbok dipamerne to Mas. Ngene lho, maju kene lho. Maju. Gagasan HUT yang ke-43, 4 dan 3. 4 itu adalah 4 mata angin, arah mata angin timur, selatan, barat, dan utara. 3 itu adalah tujuannya. Hidup dengan ilmu akan mudah, hidup dengan seni akan indah, hidup dengan agama akan barokah dan terarah. Paham ora kowe? Gak. Aduh. Maksudnya awakmu ki arek menehi apa supaya SMA-ne ki maju ki lho. Jare nek konsepe nek resepe apa kae jare kudis apa-apa kae. Lah nek kuwi ya jelas to kowe. Jelas piye? Wong e jenenge misale nek wis sekolah nang kene. Iki wis sekolah paling top. Sekolah favorit. Favorit. Kok bisa sekolah favorit? Lah iya nek wis lulus kok kene, nek wis pengen nyambut gawe. Heeh. Kuwi ana resepe. Resepe apa Mas? Resepe siji. Kudis. Oh, terus? Loro. Kurap. Telu. Kutil. Papat. Kuman. Kok penyakitmu kabeh mbok omongne iki lho. Lho, masih penyakitku tak omongno. Kuwi kabeh ana artine. Nuwun sewu. Nggih. Kersane masyarakat paham sinten to Mas Mondol sejatinipun nuwun sewu blangkone dicopot ben roh kabeh. Lah dalah. Sirah mboten sembarang sirah. Lho ibu-ibu ngrasani jare. Dan kelan sitoke kelendase kaya lato-lato ngono. Ngenyek.
nyek. Aja kaya ngono, Bu. Aja kaya ngono, Bu. Iki dudu lato-lato. Iki dudu lato-lato. Iki ngono bakso beranak. Lho, ngawur e. Lah apa? Tahu bulat. Kudis, kurap, kutil, karo kuman. Kuman. Apakah artinya itu? Kudis. Apa kuwi? Kudu disiplin. Edan. Mas yo dadi sekolah ning kene, dadi siswa ning kene kudu disiplin. Misalkan masuk kok jam 7. Lah, setengah 7 harus standby. Wah, kok yo ngerti standby barang. Iya, kok yo ngerti bahasa standby barang. Dadi ha kudis artinya kudu disiplin. Yang kedua, kurap artinya kurap, kudu rapi. Dalam berpenampilan harus rapi sebab ajine diri saka lati, ajine raga saka busana, ajine awak saka tumindak. Hebat luar biasa. Ketoke rupane kados ngeten lho, ternyata angger bengi niku uteke encer. Saking encere ndek esuk metu kok kuping bareng ngene kae kopo mbok genahne lho. Kudis, kurap, yang ketiga kutil. Iki lho apa lho iki kok iso maksude iki lho kutil maksude kudu teliti. Oh, artinya kudu teliti. Dadi yang nyambut gawe opo iki aja mung sembarangan, kudu diteliti dhisik. Oh, apa sing kurang, apa sing kliwat, aja nganti salah. Hebat jalmo limpat seprapat tamat, bathok bolu isi ndut kowe. Madu. Lah ya madune ceblok ning dundutan terus tak resiki malah dadi gila apik ngono kok. Mesunan padha kerene jebul. Kudis, kurap, apa mau kutil, yang terakhir kuman. Apakah artinya kuman? Kudu iman. Dadi wong iki ora kudu duwe iman, misale dadi pejabat ora mungkin arek wani korupsi. Sebab duweni duwe iman. Kok pemikirane kok ya landhep ternyata. Mas ya to rupane kaya katembat. Iki kok iso katembat sakmene kupinge sepiro. Kok ya duwe kemampuan, tapi nggih nuwun sewu nek diibarat nih Mas Mondol kalih kula panjenengan. Nggih. Jauh Mas, jauh panggang daripada api, bumi antarane langit. Secara SDM, secara kemampuan dan secara skill, Mas Mondol enggak mendukung, Mas. Ilmunya rendah. Nek kon ngimbangi awak-awake dhewe? Enggak mampu dong. Mas Mondol niku nek cara nyambut gawe, niku cara neng kene ya, cara satpam. Niku kaya paidi mbiyen lolak-lolok ngene. Oh, paidi. Nggih. SDM-nya enggak nutut. Oh. Nyambut gawe dengan akal gak iso, sing dindelne akale. Oh. Dengan otak gak iso, sing dindelne otote. Oh. Mulane kaya Mas Mondol, nuwun sewu Mas. Nggih, nggih, nggih. Niki cara nyambut gawe, cara kerja. Niku pol-pole dadi tukang titik watu. Wah, iki lho. Kowe iki. Sorry. Sorry apa? Kowe iki nyambut gawe mentok titik watu. Lho, munggah wis gak iso. Ngenyek iki. Kok iso ngenyek? Yo, Mas yo rupa kaya ngene iki yo duwe cita-cita, Mas. Lah yo cita-citamu titik watu. Lho, sori ngenyek iki. Apa? Lho, minimal, minimal iki yo aku duwe cita-cita lurah lah. Apa? Lurah. Lurah. Titik watu. Lurah. Lurah apa wong iki RT marane tuane mau milih lho kok iso. Lho. Kowe iki titik watu. Titik watu. Lurah. Lah kowe dadi lurah, aku mau dadi rakyatmu. Aku langsung munggah sak dhuwurmu, aku dadi camat. Aku camate kowe lurahe gak takei proyek gosok kowe. Kowe dadi camat. Iya, aku mau dadi bawahanmu. Lho, arep dadi apa? Sak dhuwurmu no. Dadi apa? Dadi bupati. Wah, aku bupati, kowe camat, ora tak wahi proyek genti. Gosok kowe. Bupati ya rupane kepetelot dua birung diongoti. Penting bu, anu bupati. Aku jadi bupati lah, aku jadi andanmu, jadi ngisoranmu yang isin loh. Mo. Harga diri so jatuh tau. Unggah ini Mas. Aku langsung tak pol nih Mas. Aku mentok jadi presiden. Wongko. Aku presiden nih, kue bupati nih, gak tak kei wilayah. Bosok kue. Presidennya spok loh. Presiden pol dewe. Spok. Kue jadi presiden. Aku moh jadi rakyatmu. Loh. Aku dur dewe wes presiden. Spok. Aku tetap sadurmu. Kowe dadi apa? Dadi udan sing deres. Dadi udan sing deres, presiden pas kunjungan tak banjiri. Bosok kowe. Kok maksa mau kalah lho Mas? Aku dadi presiden, kowe dadi udan sing deres. Aku pas kunjungan tak udani deres terus banjir. Bosok kowe. Aku ya ora kurang akal to. Ora kurang akal ya Mas. Piye ampre gak kena banjir? Aku dadi watu sing gedhe. Oh. Watu gedhe gak mungkin kena banjir. Ora mungkin, tetep watu gede ramuin kena banjir. Iya,
aku ora kurang akal. Lah kok iso? Piye supaya watu gede kuwi iso ketrak banjir? Kowe dadi apa? Dadi tukang titik watu. Lah dalah. Mau balik rono nang kalah. Ngarep endang muni titik bar lho. Ngapun dadak presiden. Tekan lurah, tekan camat barang wong kok iso. Wong ki mbok dijumbuhne karo kabisanmu. Apa wae ki dijumbuhne karo apa isamu. Iki mumpung sowan nang anjuk apa sing arep mbok pamerne. Ana mbak niken, ana sinden sakmene mbiyane ki manfaatkan. Oh, dimanfaatne ki. Iya ta, milih sing ndi kowe? Awas kowe nek keliru milih biacok kowe. Nah, paling paling sing ora ya ditili dhisik. Milih sing ndi? Iki. Iki. Kowe tak tepapuk to. Kowe iso malah sing sinden sepuh sinden senior sinden khusus. Sepuh. Iki wayahe laler mengeng. Dah. Sing iki ae lho kok iso. Sing ndi? Mau pilih. Pasti kita. Heeh, ini. Paling ora ya iki lah. Heeh. Kak iki. Kak iki ana sing duwe. Nyapa lho, tapi mbak tenap apa? Oh bebas panggung bebas, itu milik umum. Panggung itu milik umum. Di bawah boleh menjadi pacaran. Tapi kalau di atas panggung milik umum. Monggo, bapak-bapak ingkang badhe ngumumi. Monggo, monggo. Hei! Kowe karo mbak Niken. Niken. Oh, apa iso, apa iso. Sampai no, nyepelekne Mas Mandol. Aku nyepelekne sik jajal kaya ngopo. Niki pelawak mboten sembarang pelawak. Niki pemain ketoprak nggih pernah, ludruk nggih pernah, malah niki keporot dadi pelatih kerawitan. Eh, pelatih karawitan, pelatih gamelan kuwi. Pelatih gamelan Mas Mandol terkenal titisane condong raos ya. Titisane condong raos iki. Niki Mbah Narto. Sampeyan ngerti Mbah Narto? Semarang, Senes Mbah Narto tambal ban iki lho. Aku Mbah Narto Sabdo. Senes niki niku sing latih karawitan niki. Coba Mas Mandol. Ayun-ayun buka saka bonang. Ayun-ayun buka saka bonang. Iya, piye jajal. Saka bonang iya. Nem-nemo luro jiji rolu nempyong nempyong balungan nututi rolu roji lumo luro molu roji lumo luro nem lumo nem roji nemo lu nem luro lu jiro kong lu pripun pripun Mas Akbar nembe percaya ta pelatih kerawitan ayun-ayun buka saka bonang piye Mas mau nem-nemo luro jiji rolu nem piong nem piong. Wah, kuwi nek ayun-ayun. Saiki nek jajal misalkan gambir sawit bongkok. Gambir sawit iki saka bonang, Mas. Bukane saka saka bonang. Piye, Mas? Nem nem lu ro jiji ro lu nem piong nem piong. Lho, kaya meh padha to, Mas. Pancen gamelan iki meh mirip-mirip ngono. Oh iya iya. Pamane Ketawang Subakastawa. Subakastawa iki ya saka bonang. Piye, Mas? Nem nem lu ro jiji ro lu nem piong nem piong. Ibu Pertiwi Ketawang. Ibu Pertiwi saka Bonang. Piye, Mas? Nem nem lu ro jiji ro lu nem piong nem piong. Apa kok nem piong nem piong? Apalku yo ngur kuwi. Dagelan ayun-ayun to, Pak. Karep Baniken Salindri. Baniken Salindri. Nuwun para tamu kang sumawon putring kelenggan dalu punika pepanggihan kalian Hasto Broto kerawitan ing dalu mangke kepareng hanim bali panjenenganipun Raden Mas Mondol Trimos Kusumo ingkang kepareng dalu mangke sesandingan kalian apa tak kowe iki? Kok iso Trimos Kusumo? Mas Mondol blekok moncrot. Eh, iki malah ora sampe moncrot. Lah piye? Ya mung cemet. Kalian sesandingan kalian Dyah Ayu Niken Salindri bintang favorit yang lagi viral malam hari ini. Wilujeng hampir sani kados pun di babaranipun Mas Mondol kalian Mbak Niken Salindri. Duduk, duduk. Cari panggung randan di kalapan sinden nak jebles iki lho. Wah, mancer keri-keri yo mbledos. Kuwi lho ana Mbak Niken iki lho, mbok paling ora ketemu karo wanita ayu rupane branyak pas semone kulit kuning ngemugre kok lolak lolak. Lolak. Piye ngono lho? Durung. Arep mbok kapakne rencana. Ya rencananya tak gandring no. Eh, gandrung. Gandrung kok gandrung. Iki lho ben ketok gagah mbok nganggo blangkon. Lho. Aduh, mati lampu. Mati lampu apa kene kurang dangak ngene lho. Oh lah, tak kira mati. Mosok enek dagelan sirah kaya cepuk ngono.
Iki lho Mbak Niken iki lho. Aduh. Yayi. Yayi. Yayi garwane wong akeh Yayi. Heh. Garwane pun Kakang. Yayi garwane pun Kakang. Kakang kancane akeh. Oh, oh iya iya. Cah nah kalau niki nyuwun lakon apa Mas sampean? Lho manut, manut sampean napa? Misalkan lakon Kediri Panji. Oh, terus. Utawi Tuban, Wiratmaya kalian Sri Uning. Eh, lah Wiratmayane? Lah niki Batang niki. Kakang, Kakang niki. Nah. Mardika mau napa sing kira-kira cocok napa? Sing kira-kira cocok nek kados Mbak Niken niki kaya Dewi Sekartaji ketemu karo Panji Tengkorak. Dados Panji Asmara Bangun. Lah Panji Asmara Bangun kepanggih kalian Dewi Sekartaji sakjroning Taman Makam Pahlawan. Taman Kaputren. Ayo cedhake Taman Kaputren, Taman Pahlawan terus ngiringane no Taman Kanak-kanak. Menika nembe gandrung. Roman. Gandrung roman kekalihipun. Lah nuwun pangapunten, Panji menika kan lakon Kediri-nan nggih. Betul. Lah kok iso gawe surjan? Oh, ora pantes. Apa enek lakon Kediri Panji kok gawe klambi iki lho. Klambine diuculi, dicopot. Ora oleh to. Ngligo. Ngligo Kediri-nan kok. Kediri lakon Panji. Lakon Panji iki tau delok toprak apa ora kowe iki? Wayang Kediri-nan ora apal aku. Lakon Panji iki anu ngligo. Panji Asmara Bangun kok klambenan. Klambenan apa ya? Oh, beda ta? Beda. Kurang apik to. Sae nek niki tetep sae. Lho, Mas. Lho. Kok iso dekne kaos e? Iki toprak dudu wayang kok gawe kotak Ngontro Kusumo. Rumangsamu Gatut Kaca ngono apa piye bocah teh. Nyambut gawe nggih dolanan sae. Lah iki nek dipirsani para budayawan seniman perak isin awake. Saru itu. Harga diri malu, dikira ora ngerti budaya. Ora ngerti lakon. Alah malah ngangge kotak. Cepat kok bocah kok ora. Ngangge yo ora omong. Ora omong untumu pecah kuwi. Masya Allah ya Allah. Bocah nek ngeten iki. Jan kaya maesan ki lho. Lho. Monggo lho nek badhe nyekar. Walah. Tayu. Iya. Gawatet jan igone pating pecotot. Kae lho ketemu Mbak Niken. Iki ne dienggo to Mas Panji. Heeh. Monggo lho Mas Panji. Jadi Sekarta sing gagah to. Sing gagah to. Dodone kok dibuka dodone. Panji kok kelemar-kelemer. Lah, dodone ramak malah untune sing maju kowe iki. Eh, ora untune maju. Lah nyapa? Nuruti karepe untu. Ayo, Yayi. Yayi Sekartaji. Weh. Caket manapun Kakang Yayi. Ha. Ning kene ana ing papan kene, sliramu bakal tak rungrum. Yayi. Yayi. Piye tak iki kok iso? Lah meneng ae. Lho, kuwi berarti kuwi kurang alus. Cek lah muleh-lehmu ngendika lehmu omongan caturanmu kuwi kurang mibawani. Contone kaya ngene iki. Ngene aurane. Aura ngene lho tak anane. Aura. Mustikaning jagat. Nah, bebasan tepung gelang anggonku ngupadi wanita sing dadi gegantilaning nala memani ing netra. Ora ana liya kejaba mung sliramu, Yayi. Aku tresno tenan karo kowe. Oh ngono ta? Menapa saestu to Kang Mas? Iki tenan jare. Lho, ngono. Toprak siswa kok goblok ora umum. Lah, ketoprak ora iso. Toprak kok Yayi. Yayi. Ngene lho nadane. Yayi. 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 Iki mau dadi sapa? Anu Panji Asmara Bangun. Oh, kok tipes ngene Panji Asmara? Ora lagi bar loro lho Mbak. Sik sadurunge lakon toprak iki dibacutne ternyata malam hari ini kita sukses Mas. Nggih. Telah menemukan saudara yang berpisah selama 24 tahun. Sapa? Mbak Adik Victor munggah rene lho, Adik Victor munggah rene. Munggah Adik Victor munggah mriki. Mriki. Masyaallah. Adik Victor. Nggih, munggah mriki Mas. Alhamdulillah. Sak menika kepanggih kalih duluripun Adikipun Victor. Nggih. Adike Victor. Nggih, Adike Victor kono lho jejer karo masmu kono. Eh tor, ini tor. Wong-wong ben percaya nek rupane. Tor, ini tor. Tor, kene. Kene. Bang. Masya Allah saudara yang terpisah. Saudara yang terpisah selama berapa tahun, Mas? Milai jaman Borobudur, Mas. Kirang atus taun. Lah rupane lho kok iso padha ya. Kayak pion ya. Nah, nggih, walah-walah jan. Ngene iki genep 20 ngono nek ngedus di ngenekne. Ora, iki saugel yang ditumpuk dadi siji. Ini saudara yang terpisah. Sampean namanya siapa?
Victor. Victor, pikirannya kotor. Uh-huh. Nah, ini seksi, Mas. Sopo? Ini seksi. Kakian saya kurang gizi, jadi ora iso gede ya cuwili ini kayak. Wah, bapakmu nyekel kendang ya, neng kono neng kendangan kono. Iso to kendang? Baget. Ya kena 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 kena. Nah, mapan, mapan. Bocah loro iki lho sikile kaya wortel kabeh. Ayo. Ayo. Mapan nggon nggonmu. Ayo. Alah. Ayo kae, dadi gandruk. Yayi. Yayi. Ning jagat ora ana papat, ning donya ora ana limo, ning bumi ya mung siji. Siramu sing tak tresnani, Yayi. Ah, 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 ah. Alah, alah. Guyune sing wibawa. Wibawa. Kene-kene, Yayi. Siramu bak ora luwang kok terak angin kok ngleyang ngene iki jane. Ora enek bobote, mangan kerupuk mau. Yayi, pelok apa slendro? Yo pelok karo slendro to. Salah sitok. Lho, gamelan diku kabeh nggo pelok. Larase iki lho. Oh, larase to. Pelok. Pelok, pelok, pelok 666. Weh, ngerti laras ternyata. Nggih, nggih, nggih. Gamelani modele. Gamelani. Pamit aku. Alah, alah kok iso. Pamintaku. Urung-urung ya wis pamit lho iki. Iya. Pamintaku. Oh, wis diganti berarti. Ganti untumu pecah kuwi kok. Pamintaku Gandrung Nimasito ase. Bocah kok nganggo apa-apa sarwa pantes lho. Lho lho lho. Werni apa wi? Arep nguyuh. Lho. Arep nguyuh piye to? Gandrung iki yo. Lah Gandrung maksudku posisine kok ngene arep mbok kapakne. Yo dipangku to kok. Oh, ibaratnya kaya tari karonse. Kaya Gandut Kaca Gandrung. Ing antarane Gandut Kaca karo Sugriwa. Eh eh eh. Sapa? Pergi ke mana? Pergiwa. Pergiwa kok iso. Iya iya iya. Atot runtut tansah reruntungan. Kene kene Yayi ndak pangku. Eh lah dalah. Dalah lah dalah. Kok yo iso main ketoprakan kaya ngono kuwi yo. Mas Mando kaya jelas luar biasa. Eh oprae bateri le. Ayo iki nggonmu. Kowe urung iso ngene iki aku disiki ngene le. Eh, menang kowe ndal berarti aku. Alah, alah. Menang sapa ndal karo kowe? Eh, menang aku. Akbar yen apane? Hei. Weh, urung-urung. Duk, awas kowe. Duk, apa? Kok sikilku keter? Sebar sumbar kok sikile keter. Sebar sumbar lah sikile keter. Weh. Wah. Piye to? Enekmu kok celik laru. Ngapur. Nakal, nakal wi jarak, nakal jarak wi, jarak wi, jarak wi. Sopo Mas? Nyopo? Dia memegang. Oh. Aduh, aduh, aduh. Eh, aku harus tangon wi rum. Hei. Wow, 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 wow. Mas Mandol, kita itu di atas panggung itu berperan bagaikan sandiwara. Ibarat memegang, aja mbok pegang mek ngono. Iya, sopan gue. Santun, sobo sito, adab ketimuran, toto kromo. Misalkan, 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 cara megang, iki aja mbok kenek no, tapi cukup ngene tok bae. Nah, ini tok. Cukup ngene tok bae. Tadi dia lagi megang piye, Om? Ngeten. Loh, ngeten lho, Mak. Dah boleh. Ngapur kowe. Contone piye Mas Ido? Ngeten tok. Loh, cara arep jamil janggut. Lah nek mau cukup ngene tok. Loh, ini ora perlu kok ora elah, Mas. Eh, eh, lha kok malah akeh kowe? Nyontoni, Mas, nyontoni. Ono pisan kok guru nyewek. Nesunan pacare nesunan. Repot musuh tilasane Elsa iki. Hei! Aku bariki mantuk aku. Aja, aja. Eh, cara aku nesu, ora aku nesu. Nesu no. Wong edan. Aku mau ki bendelok wayang ya, Om ya, wi mau nerangi. Nek tanggapan ini budal setengah songo jam walu lah kok jam setengah papat. Masa tau? Matok inggon semayan karo cah ngeluyu deh. Masa tau? Apa lah? Makanya dia mau tak WI gak gelem jawab ini ngono tau Mas kelakuanmu. Ora yo, mau bubuk manis aku. Bubuk alah, manis. Oh bubuk manis karo kui. Eh ya ora tau ya. Ya tidak. Asli ini apa ndol? Asli ini WI anan karo Elsa itu. Eh kui. Kutanu tikus piti. HP ini di, HP ini di.
aku dilokno. HP-ne ngendi? HP-ne yo. HP-ne. Delokan. Ala ora jujur, ora jujur wong lanang iki. Delokan waconan, waconan, waconan. Wi asli jeneng Esa ning kono jenengno Parno. Ben ora konangan. Ben ora konangan. Apal aku model-model ngono wi. Lakone dalang-dalange ngono wi. Lagi, lagi. Lagi, lagi. Iki sayang iki. Lho, sayang iki sama. Ndi, kene, kene. Dalak, dulak kene. Ora oleh tangane cukup ning kono diam. Ya, ya, sayang iki. Iki sapa? Sik ta. Eh, ya, tangane. Lah sayang dina fotone gambarmu nek iso. Ora, itu. Ndi ta? Sing ndi? Masa gambarmu. Lah kok rupane persis mbokmu? Eh, yo anake kok. Oh iya, anake aku lali aku. Sing mau yo anake yo gak oleh. Boleh wis. Ah, wis, apa? Apa ini Sita? Apa ini Sita, Mbak? Ayo ndol, dirayu neh ndol. Alah, alah. Bengi iki menang kowe ndol. Menang aku. Iki lho, dalang HP-ne disita. Pacar yo mung jeneng tok e. Mas Mandal bae ganteng ya. Aku pancen ganteng. Bagus, apa meneh lek diceplot bangkane. Ah. Aku malah kelingan gone kuwi. Pengen, pengen lah. Eh, kok kepraki suarane ora penak yo banterno, banterno. Banterno den-den kepraki suarane ora penak. Eh, leh jejek iki lurung anu kurang banter. Lah piye? Sing banter jejek ora saka sone. Lah piye? Lehmu nesu lho, kurang tenanan. Oh, Mas Mandal, iya iya iya. Dodone sampean yo. Lho lho lho. Dodone dilo salah. Ah, tak bales engko. Hei. Bales ye. Enek. Anu kok ora masalah. Kan kan di panggung kan untuk umum. Ning panggung ibarat kendaraan no plate kuning. Iya. Siapapun boleh naik. Untuk umum. Pamane pamane aku karo Om Yuda ya biasa perpu. Ah. Karo Mas Mandal biasa. Ah, ana tak pengin. Iki jane cangkeme sing obo-obo yo. Wis pertama to. Alah. Soale kono ndek mau wis di WA karo mantane. Ya wis. Anu ae. Diwales ae yo to. Sini sini Om Yuda. Oke. Alah alah. Monggo monggo salah sipon monggo. Monggo. Tak ngene penak ya. Oh enak iya. Enak tapi suwe-suwe ya kecu. Mantane dhek L300. Hei. Wis L300 ya. Ya iki dhe Mbak Niken sampean enak nek lawake. Alah alah. Alah. Modele sok imut. Anake sapa iki? Anake sapa? Anake Pak RT. Terus, terus, terus. Terus. Wis ora gedhe tadi apa? Maling. Eh. Mantri. Mantri. Mantri apa? Mantri suntik. Suntik ka sapa? Nyuntik kowe. Eh. Eh, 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 ra pareng. Tak slowentik bisa tak selentik lho. Oh, oh. Kuwi ngono tapuk. Kentik ngene. Oh, selentik ngene. Oh, tak patak desem. Kayak Bojonegorem kowe. Kita di pacar Bojonegoro ya. Ah ya punya no aku pacarku ya di mana-mana ya, ya Om ya. Apa itu pacar cuma satu ya kurang ya Om. Kuno kuno kuno. Kuno kuno. Ngapa melak-melak? Hei. Iso jentak-jentak. Iso melak-melak. Berarti pacare kono luwe akeh ya Om. Padahal dhewemu ya gur guyon ya Om. Krungu-krungu jare nang isi ya duwe sitok sinden. Nah. Ora ya ampun. Wih dalang yang ngono kuwi. Dalang kelakuane dalang ning dinggon ngono kuwi. Ngono kuwi. Ya Allah, astagfirullahaladzim. Dalang wis kelakuane. Makane kok mesti bolak-balik ning Solo menyolo terus. Lah sampeyan iki dadi pacare dalang sabar, Mbak. Ibaratnya kayak botol kecap kalo isine nek dinanti penting botole mulih ngono lho. Nah. Rugi apa to batine duwe bojo dalang iki pacar dalange apa? Lah penake bojo apa? Lho, penake bojo dagelan. Kok iso penak? Lho, misale paling ora yuk gundul ini gini. Loh pikirannya bludrek, mama pikirannya bludrek. Loh misalnya pikiran bludrek, loh dicak guyu. Dicak dagel guyu. Marot tuwane niki loh guyu kekelen geblak ngantek mati loh mas nih. Cak itu ya anu ya. Lanek bojo dalang, misalnya blonjo muntek. Paling yuk, oh. Upamane mas, mas, blonjone kurang. Blonjone kurang. Oh. Mas aku nyuwun nyuwun cincin. Ya cincin. Oh. Pokoke bener njaluk apa disuluki terus. Wah ya enak ngene Mas aku. Ayo gantung. Panji. Ya.
datan kinggang. Asik, asik. Sarambut. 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 Hup. Nah, iki lho. Sarambut. Hup. Terus. Datan kinggang sarambut. Hup. Alah. Rate hup. Datan kinggang sarambut. Cep cep. Nah, ngono lho. Datan kinggang sarambut. Aduh, ora gawe hup, ora gawe cep. Datan kinggang sarambut, wis. Wis, nah ngono lho. Datan kinggang sarambut. Nek mboten dingetenke mbrujul wis mboten lho. Apal karo model sirah gundul niki ya. Omongane mesti wis. Kok iso kecaret. Keperujut wae. Mang ra iso. Yo. Datan kinggang sarambut lamun adoh caketing ati mboten mas amune sampe nek malang sangit lho ngaran aku nek wong aku sebagai kancane rada ngadoh kok wong bocah kringete kringete kaya solar aku nek prendakel pancen golek walang karo dijak omong-omongan to nyanyi. Sampean sing nyanyi ben aku digandrung Om Yudha ya. Heeh, ngene lho. Entar iso apa ora kowe? Bang Ros. Sampeyan rodok rono. Lah. Dagelan kok diselentak. Kae to kowe iki. Minggir kene lho kowe iki. Kuwi jane sinden apa gali. Jak omong-omongan yayi, yayi. Mustikaning jagat. Mustikaning jagat. Apa panjalukmu bakal tak turuti? Paton ora yen mudhu lintang lan rembulan ning jagat ora ana papat, ning donya ora ana lima, ning bumi ya mung siji. Katresnan ku ya mung kanggo sliramu. Bebasan tepung glak anggonku ngupadi apa ta? Ngomongo dhewe. Iki tak warai lho. Warai cepete ra kuru-kuru. Rambutmu kang ngemak ngembang bakung ireng. Metramu mblalak-mblalak mbawang sebungkul batukmu nyelo cendan dendak sawang pasuryanmu katon gliwu gliwu pindho golek kencana rambutmu ngemak ngembang bakung irungmu mbangir tak sawang pasuryanmu katon gliwu gliwu sabra kowe sang cangkem kaya baduk sumur ngene kok baduk sumur janji heeh iki lho rambutmu kang ngemak bakung terus lambemu nyikar jambe, bokongmu gede gede kan bokong bro nyikar bokong jambe gitu aku anggar keserimpet untu ya ini rambutmu rambutmu kan ngemak bakung pasuryanmu? Pasuryanmu yang tak sama katan gliwu gliwu ini lo lambene ngisornya dindul ini gliwu gliwu pasuryanmu yang tak sama katan gliwu gliwu kini yayi siang bakal tak gliwu gliwu kabeh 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 gliwu gliwu yen cedak tansah mulat pripun swantenipun sae mas kathah ingkang mastani mas Mondol menika swantenipun kung kung angger liwat ning ngarepan tangga-tangga teng pundi kung teng pundi kung kae nyelombah kung terus Sita loan laras mulut teko ngene asih asih turu tuhu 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 terus entek wong terus turu pindho mimi lan mi goreng ya pindho mimi ha mimi mintuna mintuna terus mimi mintuna ya cek butuh mimi ayo ayo nimas bareng ana tepi wajib lah nyapa dadak wajib iki lho lho padha karo bak mati di akhir ayat jenenge kolkolah kubro dadi nek wajib wajib nek senep senep nek pak asop asob nyidam situasi perayaan luar biasa. Napa niki lajengan ben dikancani ya Mbak niki. Nggih dikancani. Heeh, sampe Mbak Ingkar ya kena. Mbak Ingkar. Ya. Lah.
salah. Astabrata. Sesaji karo Kang Sinuwun. Ayo tak derekke no. Heeh. Simpang Limaria, lapangan Pancasila, Semarang memandang pranyata serba guna. Suasana rame rakyat gede ati. Insyaallah tenang, bosan kenang bangun, serebut tak
ing kutha Semarang. Selamat malam Ilejeng Dalu Mbak Yu. Selamat malam Sugeng Dalu. Mas sapa dek ya? Sama kelahiran pira to? Tahun 2000. 2000 berarti sama. Bulane? Oktober. Oh berarti tua aku. Oh. Kamu manggil aku kakak ya? Iya iya. Tiba aku dihujat karena netizen. Ora apa-apa. Ngene iki los Mbak, untuk umum. Oh iya nyuwun sewu Mas Akbar. Pripun Mbak Igel? Aku duduk sini boleh ya? Aku kalau gitu duduk sini. Loh, ya. Aduh ojo-ojo aku wedi. Aku tak lungguh karo Arya Galih wae aku tak ning kene. Lah apa? Eh ning dhuwur ra ketok penonton. Ora apa-apa ya Mas. Ora apa-apa los. Wis ijin lah ya. Oh, napa? Aku ning kene. Nah gimana Mbak Prigel? Nyon sewu. Kita okay. Itu aku ya, yeah. Aku di bawah punya suami. Iya. Yeah. Mbak-mbak sinden di bawah punya suami. Yogo-yogo yang duwe bojo. Okay. Musisi yang duwe bojo. Okay. Neng lek neng dhuwur panggung. Okay. Kita itu harus profesionalitas kerja. Kita okay. Harus totalitas. Dalang karo sinden kudu kawin, nah. Sinden karo yoga kudu kawin, sinden karo musisi kudu kawin, sinden karo penonton yuk kudu kawin. Ayo piye ta? Rungokno dhisik. Sik, sik, Mbak, sik. Eh. Sik. Napa, Mas? Kuwi apa, Mas? Pak cepak ning nggone sing rada ombo. Eh. Piye ta? Tegese kawin itu kita di atas panggung kan satu wadah, teman. Iya, satu kita kesatuan. Itu simbiosis mutualisme. Jadi dhewe saling menguntungkan. Yoga renek sinden yo merongos, sinden renek yoga yo merongos. Ora renek penonton yo merongos. Jadi awak dhewe ayo mari kita kawin bersama. Ngono. Iya. Saya tahu Mbak Prigel, saya tahu. Aku ki jan gumun setahun jembleng serendeng. Maksudnya ki koyo ngimpi sampean iso bergabung dengan satu panggung dengan Sanggar Seni Asta Brata. Aku yo ngono lho, Mas. Aku ning omah iki jan ngimpi-ngimpi mboten yo kapan yo iso disindeni karo Mbak Prigel, yo kapan yo wayangan iso disindeni Mbak Prigel. Kapan kapan. Lah kok tinemune Mbak Julan menemukan kita berdua sampean iso nyindeni aku. Ya ampun senengku tanpa. Ya ampun ya ampun ya ampun ya ampun aku ya seneng lho Mas. Lah kok delalah kok yo ra live ngono lho. Ya ya. Heeh, ora live ki ben kenangan lho. Ben bebas ya, Mas. Alah Dek Akbar iso-iso. Mbak Prigel, saya itu mengagumi jenengan loh. Mm. Saya hanya bisa memantau lewat Instagram, lewat TikTok, lewat Facebook dan lain sebagainya. Sampean yo suarane apik, jogete apik. Sopo ngerti sampean iso suwe-suwe dengan berjalannya waktu iso ndalang loh. Sopo ngerti toh? Sopo ngerti ya, Mas. Ya. Aku ra yo penasaran. Yo Mbak Prigel nek ndalang, yo mendah koyo apa cekelane? Cekelane Mbak Prigel koyo apa cekelane ngono. Ning yo kudune yo sampean warai dhisik. Ngono. Oh, cekelan wayang toh? Cekelan wayang. Wayang, wayang. Wayang, Mas. Lha kuwi mang lho. Teko wayang iso teko dindigah aku ngono. Lah iya, sampean mau nggih kelahiran 2000 nggih, Mbak? Sama 2000 tapi aku September. Oh, berarti aku kan walaupun sepantaran tahunnya, tapi aku kan yo kudu boso karo sampean mergo aku ki kulino nek karo wong wedok semua itu boso mergo koyok-koyok atiku ki koyok-koyok aku ki ora tau dan emoh natoni atine wong wedok ngono lho Mbak. Ngene iki apa ya tenan to? Ngono lho Mbak. Ki lho saksine kok ala-ala ya. Sukses selalu ya Mas Akbar. Sukses selalu juga untuk Mbak Prigel. Semakin tinggi pohon kuwi semakin apa besar guncangannya angine, okay. Ya sampean sing sama juga, sampean juga melanglang buana, jaranan oke, campur sari oke wayangan juga jaga kesehatan. Alah, gak jaranan campur sari wayang, wong bayi gue tak sindeni mas, ya. Mas. Sampean nyun sewu kan sampun peputra to nggih Mbak? Sudah. Peputra pinten sampun satu? Ini sudah emak-emak lho. Iki karo wong-wong kok ya sik dihujat ngono lho. Alah ora apa-apa. Iki sapa neh iki sing gandeng Akbar iki ngono. Lho malah ngantun niku wong lanang iki daya tarike metu nek metu jiwa brengseke ngono. Alah ya guyon pari kena ya Mas. Oh, putra setunggal nggih Mbak Ayu nggih. No. Oh, cowok napa cewek? Cewek. Alhamdulillah. Nek anu to tak sawang-sawang koyo mirip sampeyan wajahe L kae.
Sinten putra lho cewek kok e? Iya, koyo mirip sampean to, Mas. Lho, niki cewek. Napa no, tapi ke depan pengen punya anak cowok mboten? Insyaallah. Nggih, cowok pengen duwe anak cowok sing dalang mboten? Ya, ya pengen wong ya dhewe jiwa seniman to. Nggih. Suwe-suwe seneng iki to, nek duwe anak dalang iso moncer, lanang jago dadi dalang. Mesti sampean yo duwe kepenginan seperti iya, itu to. Iya, pengen, pengen, pengen. Piye cah? Wis mek golek perkara iki dalange. Iki arep nyumbang ngono apa? Oh, maksud iki nyumbang apa donga, Mbak? Nyumbang donga. Oh. Muga-muga Mbak Prigel nek kedepan duwe putra pinaringan cowok jago iso dadi wah wetone sing dhuwur, dadi anak sing hebat soleh. Dalang kundang. Kayak Mas Akbar ngene. Heeh, dalang kundang sapa to kae? Anake Mbak Prigel. Karo sapa to kae? Ya bojone to. Oh, Mas. Salam-salam dulu Mbak Prigel. Nggih. Salam-salam. Tuku gula. Menyang Pasar Binangun. Apa kuwi? Masyarakat Sumber Nongko guyub rukun. Amin. Bener ora? Bener, Cakep. Cakep ngono lho. Cakep lah di jawab sing. Heeh, dijawab sing kompak tah cakep. Ya muni kabeh. Tuku karpet menyangkut urung. Urung. Sing cilik kuwi lho megele kok bola-balik cokap cakep cokap cakep bae. Iki ta? Heeh. Tolo tak mii. Hei. Motor iki masamu butuh wakil piye ya? Yo, terus ne, Mbak. Yo. Ya. Nah, kamu ini cakep lho. Apa ya? Aduh, mau enggak? Tuku karpet tuh mau, tuku karpet menyangkut diri. Cakep. Masyarakat lo ceret banyak rezeki. Amin. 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 Terus apa nih ya? Apa? Aku itu pantun loh. Iya. Rasanya lo rasa mangan tahu. Terus. Mbak Prigel, I love you. Ah. Enggak bareng ya. Salam-salam dulu. Tak omongi. Apa-apa. Ojo banter-banter. Nek bojomu melu to bojomu. Ben iki melu. Engko ae nek mburi. Sopo? Engko ae nek mburi lek muni I love you. Iya iya iya. Ojo akeh wong ngene iki sin. Siin iya. WA. Anu engko nyuwun nomor WA-mu ya, Mas? Nggih, WA aku tak lebokne WA-mu ya. Iya. Maksudnya nomor lho, nomor nomor WA. Terus nih Mbak salam-salam dulu. Iya, terus apa ya? Tuku bu kotang barang iki apa to iki? Tuku kotang. Penewe ngerti aku sik ngemi yuk tuku kotang. Tuku buah. Diwadahi jare. Cakep. Cakep. Pak lurah, kula nyuwun dhuwit. Hei. Kok iso ndridis terus nyuwun dhuwit iki lho. Alah yo tambah-tambah transport nggih rokok cah-cah Pak Dalang. Luar biasa Mbak Prigel. Mau bidal atau berangkat dari rumah jam berapa? Tadi berangkat dari rumah jam 7. 7 malam, jam. Tadi hari ini jobnya hanya di sini atau tadi sudah ada job? Hanya di sini. Pokoknya spesial marah hari ini tuh for you. Okay. And with you. Wah, hanya untuk aku. Iya, okay, dan ya. Bersamamu. Wah, ya. Dek dalang. Di belakang ya. nyanyi ya Mbak Prigel apa lagi nyanyi nih maksud si gamelan atau ganti gamelan. Okay. op aku tanggung besok ya. Aku nyawang sama ngeredek ngerasa ngeredek ora apa-apa pertamanya yang ngeredek menunggu anu Mas tolong sama buka nih Mas. Apa nih iki lo mie iki lo mie buka no mie ku buka no mie ku buka no biasanya nyepotku tekan guri ya iki lo apa tiki iki lo botol aku wajah tekan guri barang ini lo ngendi guri ini iki lo botol diminum dulu ah. Tadi kan sudah mengaturkan yang bermusik-musik sing gamelan Mbak. Gamelan ya Mas. Nek iso anu Mbak diparingi ora ketang sithik bowo Mbak. Iya oke. Anu tindingane ninggal katersan sampe Mas. Tindingannya sih. Halo sayang, aku tak sayang ini aja. Allah ora bahaya lek iki malahan. Ditipasi wis turu. Heeh. Karek mutas.
Oke, tak bawanan ya, ninggal Katresnan. Oke, sip sip. Tak suwan rinolan wengi mugi apa sih ki? Bisa kumpul kaya wingin jijiro jiro luro luro luma luma luro jipeng pindo nyesel karo drum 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 iki nggawa bocah teko isi ki lho ki institut seni cikicik piye mbak mau jiji jijiro jiro luro luro luma luma luro jipeng pindo karo drum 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 iki midi kena kwe kena iso mo jagur anu subuk seraginan ya tumbleng tung tak tumbleng dudang dudang nah ya misal bisa kumpul kaya wingi unci ciro ciro lu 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 malu malu roci ciro ciro tau ngeplak lo alami disalah-salahne ben-benge dicegahi disalah-salahne modelmu ya raro modelmu aku modelmu yo roh naku disalah-salahne nabue ben dicedhaki ngene ya bisa kumpul kaya wingi un ciro ciro lu rolu rolu malu malu roci ciro ciro lu rolu rolu malu malu roci wes mbok cedhaki ditabut ibone tok ciro ciro terus sengaja sengaja disalah-salahne salahne ben diparani ya pisan kas astabrata astabrata kok kulino nabi ludruk kok ora iso ngene iki eh seneng ludruk sama niko paguyuban tayub sekolah budaya ini oh nggih puspo ngondol mbak yo yo bisa kumpul kaya wingi un ciro ciro lu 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 ciro ciro lu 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 nangis sadun pun tak kentru tung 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 oke oke jadi ya jadi ya oke jadi ya Baleni bersama komposer Mbak Prigel warna baru baru sip sesuk tinggal ani piro ya bisa kumpul kaya wingi uni Ah!
dinamakan sinden dan pengkerawit kawin. Iya, yeah, kawin. Kawin. Wis mesti mbok ngen-ngen sampai tekan ngomah wi kok. Reso turu. Yo lanjut. Aja lali pawelengku. Sip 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 sip. Yuk dintekne, Mbak. Yo. Ojo lali, Pak.